niat langening kalangkon aksar pantamun sarep lampah mapan wonten ing sak pingiring bengawan ganggo nenggih para Pandhawa ingkang katemben jugar tapak semedi arsa maneges wonten ngersane Gusti Kang nggelar jagat nenggih Sang Prabu Puntadewa ingkang mrihatosaken dhateng lelampaning ketumempuh ing negari Ngamarta sineng kuyung sangya para kadang ninggih Hyang Werkodara panengah Hyang Arjuna tun ngandhang kembar kemanikan kula miwah Sedewa nedhengi sami jugar nggih tapak semedi uri Sang Puntadewa harsa nganti bawa rasa dhateng para kadang mangkono mangudaswaraning ndring-ndring kawijiling lisan
Dewa Pratangga Pati Himawan Seta nawengi hangganing alto manampak umiring mawe hasreping sarira Mas ora kudara ana dawuh mopo Darma Aji kakangku Yai Harjuna kula wonten timbal kenging dawuh Koko Prabu lan sira kadangku Yai Kembar wonten dawuh Prabu wonten dawuh Koko Prabu bungah tiasingipun kakang dene kabeh para kadang mituhu apa kang dadi kersanipun kakang Yai barep kakangku nggonku melu marang barep kakangku iki ora mung merga kegawa barep kakangku kuwi sedulurku tuwa nanging luwih saka kuwi aku bungah banget lan aku serujuk marang apa kang dadi idam-idamane barep kakangku oleh temen-temen migatekake marang panguripane kabeh warga sak negara Ngamarta. Ya mung aku kepengin pitakon marang barep kakangku. Siadi bakal takon bab perkara apa? Perkara oleh barep kakangku nganti kabeh para kadang tapak semedi mapan ana kapitayane dewi-dewi. Aku mapan ana bengawan Jamuna kanthi aku tapa kungkum Janaka semono uga lumebing madyaning wana kang ora adoh saka bengawan Jamuna lan gisiking bengawan Gangga iki klebu barep kakangku dewi kang nindakake tapak semedi wigati maneges ana ngersaning Gusti kang gelar jagat kuwi bakal maneges marang sapa lan apa sing dadi kekarepane barep kakangku ya Urhanana Yai mulanipun kakang jengkar saka praja Ngamarta dumununganing tepining kali Gangga iki ujubing atiku kepengin nyuwun pitedah marang Gusti kang nyipta jagat kaya kang wis kandhake mungguh metu marga kang endi bisa ninggal maujud negara Ngamarta kang tentrem tumata lan sentosa apa barep kakangku isih kurang trima ing atase wektu iki Ngamarta mundhake wis ora lumrah yen katandhing karo taun-taun kang kepungkur buktine iki bakal nganakake tasyakuran kanthi ngrawake para raja nerwati sithike 100 negara lan brahmana cacah 7 ing kajibah maca kidung suci mantra rahayu murih sentosa ateking praja Ngamarta nanging bareng kabeh wis bakal kaleksanan kepara barep kakangku jengkar nganti kabeh para kadang monggo lungane ora ana kang dipamiti apa ora malah ndadekake bingung ing Nayaka Ngamarta apa ora saya ngrendet-ngrendeti laku ning pambangunan praja Ngamarta Dimas Bratasena pun kakang ora maido mungguh undhaking kahanan lair ingkang tumata marang praja Ngamarta ning ora mung iku kang tak karepake Yai apa paedahe undhaking kahanan lair mau yen to ora ditimbangi marang kelantipaning daya pikir monggo sira wis nyumurupi dhewe menawa negara Ngamarta iku bumi kencana Yai
akeh kasil alam kang kinandhut ana jroning bumi Ngamarta nanging banjur apa paedahe bumi kang kebak kandhutan mutiara mau yen to ora ditimbangi marang sumber dayane menungsa Werkudara. Layen pancen barep kakangku kepengin kawulane padha mundhak kapinterane kudune ya dibudidaya kepiye bisane anak ing para kawula mau bisa nerusake oleh ngudi kawruh sing kanthi ora kabotan syarat lan ragate. Bab manggula wentahing putra prayogane ayo padha dipenggali bebarengan Yayi Werkudara. Kepriye bisane murih bangsa kita iki bab pangudine ngawruh aja nganti keri karo bangsa liya Yayi Werkudara. Saranane wong ya luhung betah lopo kurang guling eling salat sat mika yen wacana kudu manis murih semeng sasoma samane manungsa sami mangkono prataning begalan maya dewa. Bumi gondang kanjing langit kala-kala katon leregin sanging sang maweh gandrung Prabu Puntadewa aja kaget aku ingkang prapta merpati marang papanmu kene tapa iki ana pandhita ingkang wis ngerti marang jeneng ingsun nuwun sewu iki sanak jeng ngandika menika pandhita saking pundi saha sinten parab jeng ngandika penemban. Aku iki pendhita saka sawanganing manuk jenengku Begawan Mayadewa. Sumurupa Puntadewa apa dening kabeh para Pandhawa. Tekaku kene iki kautus karo dewa kine nyendal mayang marang sira sang kadang. Wondene luputmu karo dewa karana sepisan wani nganggo jeneng dewa mongko ora ana palilah saka para Jawata. Kaping pindho kowe wani nganggo gelung kekeling mongko kuwi dadi wewadining dewa. Wondene kelupatane kang sumandang para Pandhawa 5 karana bocah 5 lanang kabeh mongko durung adu sendang mangruwatan kuwi mujudake wong kang nandhang Sukerta. Mula tinimbang uripmu mung gawe ruhara ing jagat iki prayoga kowe tak sendal mayang tak cemplungake neraka jahanam dudu karepe.